Ku coba melamar gadis lamar janda ku dapat yo zamane zaman edan wong rapi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke aci ho manuke jujarawa dawa buntute sing akeh ulune yen digoyang Pak digoyang ser adi enake haye Pak Camat goyangnya mantap manggis lempar manggaku dapat ku coba melamar gadis ku lamar jandaku dapat zamane wong tuwa rapi perawane yang bengi nangis wae amarga wedi lho Pak wedi ayo iki piye wong tuwa rapi perawane yen bengi nangis bae amarga wedi karo Cocak rawa sampun. Mboten napa-napa, sing penting wah apik tenan iki.